Ya, satu, dua, tiga, kan kendang mulai. Dut, ayo base, goyang. Aja gendelan ganku, engganku pada engganmu. Piye piye, bob, piye? Apa iya? Kok apa iya piye? Aku ki lanang kok iso piye? Ngopo? Ora goyangmu kok miring-miring ngene iki ngapa? Iso goyang madhep ngarep lurus. Nah. Ayo, angkat kendang. Ya, tipis-tipis. Yang ini namanya siapa? Nama saya Pian. Oke, Pian. Emas Pian kerja pas sekolah. Saya sedang sekolah. Sekolah. Mas Pian cita-citanya apa? Cita-cita saya dokter. Oh, nyapa kok ngono guyu ki nyapa? Kok iso? Oh, cita-citane dokter nggih, Bu. Diamini muga-muga cita-citane kelakon. Amin. Saiki tak kasih pertanyaan. Nak dokter iki kudu ngerti ya. Oke. Nak, seumpama Mbak Yayu sakit kepala yang diperiksa apanya, Lenjang Gandeng? Kepalanya. Kalau Mbak Yayu yang sakit perutnya diperiksa apanya? Perutnya. Kalau Mbak Yayu anyang-anyangan diperiksa apanya, Le? Tempe nih. Tempe nih piye to jane iki? Nak wong anyang apa? Kok manuke piye to jane? Jempole ngono lho. Kan jaman biyen kan jempole dianu nggih ditali nggih, Bu nggih. Kok iso manuke iki manuke sapa? Wong aku wedok ora duwe manuk kok jan. Apa? Ya. Sekarang tak kasih pertanyaan. Mau pulang keduk atau pulang goyang? Goyang aja. Goyang aja. Oke. Boleh ke sana sayang ya. Saiki genti nang sing iki genti.